Ross!
piatto. Ehi! Ma io sono opo malo pati. Di tengo che di papan tiri sopo se tu agam kemarin pati. Tentu ke, kue opo aku sebelah mati. Ehi! Aku semacu. Oh, hei! Thank you.
kabeh iki, Mas. Kancane wis ilang kabeh. Lah ya wis cuk, mati kabeh. Yo. Ya terus kowe kok ngono lho. Kowe ora lho. Iki meneh bukti, guriku. Yo, Mas. Yo.
Ojo sebangsa karo wedi. Goblok. Ojo wedi. Ojo wedi, kancane dhewe. Enak, Sek. Enak. Doyan enak. Kowe kene ojo kok. Depo ae mau. Wes sampeyan iki sobek. Medeni wong iki sobek. Sobek apa? Kancane dhewe kok. Thank you.
percaya yen to kowe wilangane kita Gusti sing kinajeng anyatan prajurit Malopati wektu dina iki bosah basah pindhane babatan pas kula kanthi kuwi lamun to kowe sak kloron iman marang nyawam luwe becik manut ketok ning pawon iki aku salah sawijining satrio sing Malopati ora bakal tumuli Bali luwe becik yen kene ta iman Balio, oning negaramu. Aku gelem Bali lamun wis lundung selaku ning papan iki. Nyirnakake darahing Barata.
mongko. Kene ya. Wejo majujo. Imo iman toko. Garain diu iki ora batal menang apa meneh. Aja padake leluhur-leluhurku. Iki kala Werdata. Kowe aja nyenges. Aja nyepele kala Werdata. Aku orang yang... Yang pancen kue wedi. Tanding kalau kau Werdata, kue suminggir. Udoke, angkling dermo soko ngarpan. Ngono, ya. Bener, aku wis tuwa. Aku jompo ngadek era dituwak nganggo tekan ora bisa jejak. Nanging, tanggung jawabku kue gede. Aku kudu ngayomi para kawula. Aku minangka parampara, uga aku minangka badal wakil dalem sinuwun Prabu Angkling Darma. Yen kaya ngono, sapa kang bakal gawe rusak? Mungsuh Harya Suksara. Ya iki sing bakulan. Menang.
tanggung negara. Monggo niki kok kados ngaten, monggo kuntur wonten ing Palawati. Kados pundi kang? Monggo bae. Nalikane anakmu Madrim wis bisa bali. Kalau kalian kagum dengan badan upati wonten pun, dengipun kalau surat kuat negara.